Nyuwun pangapunten ingkang agung, Yayaji. Sampun lami Baratayuda kepengker tebih. Riwasnya Pandhawa beboyongan mring kitha Gora Hastinapura. Nyatanipun tasih kathah trubusaning satru. Begalaning mengsah ingkang ambetahaken kawigatosan. Inggih Koko Prabu. Namung raos maras kuwatos salabeting manah ingkang musik ing batos kula mboten sanes kejawi namung guguring para pepundhen miwah para luhur ingkang sampun nuntun dhateng jiwaning Pandhawa kalebet ugi para guru-guru kula. Kenging menapa Pandhawa dados rana pejahing sederek miwah para pepundhen Koko Prabu. Yayi. Ingkang gadah damel menika jagat. Bratayuda menika ingkang gadah damel inggih menika jagat. Tatananing lekas Pandhawa namung netepi dharma. Dharmaning kasatriyan ingkang kedah mekaten, Yayi. Mila nyuwun pangapunten. Mboten kok teges kula badhe memucal dhateng Paduka Yayi Prabu nanging ideping tekad kula. Mboten sanes kejawi namung rehning Wisnu jinejer wonten ing bumi menika minangka pangreksa ugi. Inggih nanging kejawi kula ngaturaken panuwun dhateng Paduka Koko Prabu. Titi mangsa menika malah anyarengi purnaning Baratayuda Pandhawa boyong mring Astina. Wayah Paduka ingkang mijil saking putra Paduka Suwarga Abimanyu inggih mijil saking Kanjeng Hyang Mantu Utari Ambabar putra namung dinten menika dereng wonten ingkang saged maringi tetenger pusaka nami angemuti bilih lairing wayah Paduka menika kala wau anyarengi padhanging lelampahan mongko Yayi Janaka mboten mapan wonten ing bana keling. Koko Prabu kadiparan perkawis menika. Sarta malih kenging menapa wonten kaelokan. Kaelokan kados pundi, Yayi? Wonten sakinggiling alun-alun pepengkeran. Wonten kreta mawa cahya ingkang gumantung wonten ing awang-awang. Menawi dipun suraos menika mengku wigatos menapa Koko Prabu. Duh jagat yang agung. Yayaji sederek kulanen. Yayi. Menawi ingkang angka sepisan babagan dawuh Paduka lairing putu kula. Jer menika sampun dados kaparinging dat kang maha loka. Nanging dupi Paduka Yayaji paring dawuh bilih ing sakinggiling alun-alun pengkeran wonten kreta cahya ingkang gumantung ing awang-awang. Menika ingkang andadosaken pitaken salebeting manah pun Kakang. Nanging rehning lampaning Pandhawa sawetahipun saha dumados sing Pandhawa. Mboten sanes inggih saking kaparinging para luhur. Eyang Paduka ing Saptawarga. Mila Yayi, perkawis menika kados langkung prayogi bilih nyuwun dawuh dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa.
Kiai Semar, kula Penemban saka pangrasaku ora ana kang bisa jumbuh gathuk ing pangira-ira lamun rembugan kaya jeneng sira Sang Jiwa Minulya awit sira iku dewa kang salira titah. Penemban, ampun ngaten. Kula niki nggih mung pamong sing kala-kala tansah nderekke putu-putumu sowan dhateng Saptawarga. Iya, Kiai. Kiai Semar, pripun? Aku ya mung kepengin ngudari gembolaning rasaku. Nggih, dos pundi? Sekabeh kang urip iku mesti bakal mati. Nadyan ora mati perang nanging mati tuwa. Mula bebener tumrap para ulah kautaman dalane gawat lan rumpil. Marmane sapa wae ingkang sengsem marang kautaman supaya enteng panindake kudu cecawis lelabuhan utawa kurban. Dene wujuding kurban rasa pangrasa brana yen perlu tekan jiwa ragane. Nggih. Jer paduka ugi sampun nglampahi wiwit tasih muda rumuhun. Anggen paduka netepi dharma ugi ngudhokaken jiwa raga. Kaki Semar ya mula bener wong-wong kang padha sengsem ulah kautaman mono tumindake malah kapara diarani ora lumrah. Dene nganti ora ngitung pangorbanan yaiku ingkang sinebut pitataning titah ya unusaning menungsa. Penemban panjenengan kok ngendika ngoten? Iya, Kiai. Coba gathukna kelawan rasa pangira-iramu. Awit jroning ilmu kasampurnan ingkang nate tak gilut ana tetembungan isbat tegese ngibarat utawa pepindhan. Kodhok ngemuli lenge. Yen to dinalar teka sarwa aneh lan lengkara. Kodhok kok ngemuli lenge merga lumrahe leng ingkang ngemuli kodhoke. Nggih. Kodhok iku pepindhane jiwa lan sukma, leng iku pepindhane raga utawa badan wadhak. Ngemuli tegese njaga utawa rumeksa. Maknane tegese jiwane menungsa kudu bisa mangreh marang nafsu supaya ing besok matine bisa mati sampurna. Wong urip iku arang kang jiwane bisa mangreh ragane. Akeh-akehe merga katarik saka endahing kadonyan ragane utawa nafsu sing ngreh jiwane. Malah ora mung ngreh nanging
jiwane diengkuk-engkuk jiwane kalah sing menang ragane merga jiwane ora kuat mung wong sing jiwane sentosa ingkang gedhe mutmainae ingkang bisa ngeper hawa napsune ya jiwa kang kuat lan sentosa mau pindhane kaya kodhok kang ngemuli lenge ya wong mengkono mau ingkang besok bakal bisa mati sampurna Kyai. Kula nuwun amit pasang Kalimantabe Kanjeng Eyang ingkang wayang Ndrawati ngaturaken sungkem ing pangabekti. Dosa apa ingkang bakal tak sandang yen aku nampa sembahe Sang Wisnu sejati ya Sang Gowinda. Sinuwun Ndrawati katuran sekeca. Ya Kakang Semar. Ana apa Putu Prabu? Duh Kanjeng Eyang, sowan kula titi mangsa menika. Nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun bilih kula badhe atur pawartos dhateng Paduka Kanjeng Eyang. Kadingarenan janur gunung teka sira ora utusan para wayah apa dene para sentana. Nyuwun pangapunten. Reh dene perkawis menika wonten gegandheng cenengipun kalian kawontenaning jagat. Ing nyatanipun inggih kula namung pitaya dhateng panguwas Paduka Sang Ayogi Kanjeng Eyang Saptawarga. Iya kepiye Putu Prabu? Kanjeng Eyang ingkang angka pisan sasampunipun Pandhawa boyong mring negari Ngastina amarengi pajaring lampahan jayaning Pandhawa jroning Bratayuda wayah Paduka turas saking anak kula Angka Wijaya ingkang sampun yuwarga. Muninggih ingkang mijil saking Kanjeng Eyang mantu Tari Wirata Hambabar putra mijil kakung ingkang pekek parenanipun Raning Yayi Janaka mentar saking kasatriyan nyuwun gungan dhateng Paduka Kanjeng Eyang kapal paring pusaka nami. Yang Agung Paduka paring panuntun. Nggih putuku. Aku nedha nrimo ya nggih. Kula nderek bingah. Sinuwun. Kejawi saking menika Eyang. Nyuwun pangapunten bilih menika wonten sasmitaning alam ingkang teka andupara tumraping lelampahan menika. Lire piye? Wonten sakinggiling alun-alun pepengkeran ing negari Ngastina. Ing mriku wonten kreta sumorot mawa cahya. Nadyan to kakedhepaken wungsul wangsul nanging kreta sorot kala wau tetep mapan wonten ing ngriku Kanjeng Eyang. Putu Prabu. Putu Jumbuh kelawan Wursitawara ingkang wis tak tampa saka gaiping Hyang Agung. Ayo aku tuntunen tak menyang Pura Ngastina. Aku kepengin weruh werdine nanging aja kesusu lakune.
Liwat desa ngadesa aku kepengin nindakake laku Darma Puter Puja Putu. Kula nuwun Mbah Dukun. Iki sapa ya iki sing teko iki sapa? Inggih. Nami kula Wiyana, Mbah. Ning apa? Kula yen pangapunten. Anak kula menika saged kula nyuwun jampi. Larane apa? Wong panas menika mboten wonten ademipun. Kula sirep mawi godhong dadap srep. Inggih mboten purun adem. Kula padosaken dukun pinten mrika-mrika mboten saged mantun malah wonten ingkang sanjang menawi mriki menika wonten kuda prewangan. Naminipun Sang Jaran Panolih ingkang saged nyarasaken tiyang sakit malah saged gesangaken tiyang ingkang pejah wonten jawining pesthi. Mila kula nyuwun dhateng Mbah Dukun Jaran Panolih mugi paring ausada. Ngono kaya ora arene wingi-wingi. Nya iki digawa iki. Menika menapa menika? Ya kuwi bundelan kuwi gawanen. Tekan omah uculana cemplungna. Ana gelas sing diwenehi banyu putih kumen. Terus mengko ombekno menyang anakmu. Kuwi engko mesti marine. Wah, matur nuwun, Mbah, matur nuwun kula nyuwun pamit nggih, Mbah. Ya, kono. Lunga kono. Mari anakmu. Kok bali meneh apa? Anu kesupen ingkang setunggal ingkang estri. Anak kula menika ngompol, Mbak. Menawi ngompol mboten mampet-mampet. Nah, kuwi gampang kuwi, woh dhuwit. Woh dhuwit 5. Dibuntel godhong gedang dikukus. Tunggu wenehno esuk sore, engko ora wis ora ngompol meneh. Matur nuwun, Mbah, niki rokoke. Wis jaran ora udut. Nuwun, Mbah. Sapa meneh iki? Kula nyuwun kanthi sanget, Mbah. Kados pundi supados anggen kula ngarah tiyang estri menika kenging, Mbah. Kuwi aksarane apa wong wedok kuwi aksarane? Ngaten, Mbah. Kuwi gampangnya iki, gembolan iki. Tekan omah ndoko gelas. Dijeni banyu putih kuwi jegurna. Terus kok apusana, utahe kuwi piye carane kon ngombe banyu kuwi. Engko mesti gelem karo kowe. Purun, Mbah. Ya upama ora gelem dadi bojo ning upama mbok cedhaki ngono mesti kelet. Matur nuwun nggih, Mbah.
bali meneh. Nggih Mbah Kesupen. Anak kula ingkang setunggal menika dados penabuh, Mbah. Tapi ya, terus pundi sagedipun sinten-sinten ngejak lan angsal-angsalipun menika antawisipun tumut setunggalan-setunggalipun kacekipun boten tebih. Kaya ngono kok kan mikir aku mulih kok. Aku ora pangling kowe kaya cantrikku mbiyen. Cekil. Panjenengan kok inggih tasih enget kula to penemban abiyasa. Iya kowe cantrikku mbiyen. Nggih leres. Sing sok kulina gambir sawit ngantos dipun ciblonaken dangu. Nika nggih kula niki penemban. Iya. Ngantos sak ngliliripun ingkang nindakaken penemban. Iya ya iku jaman semono. Ana apa Cantrik? Yen pangapunten raos kula kok kirang sekeca. Wonten ing dusun Soko mriki wonten jaran panolih ingkang saged tata jalma lan dipun sembah-sembah tiyang kathah mongko manut piwucal paduka rumiyin boten saged nyembah bangsaning titah kejawi namung ingkang nyipta langit lan bumi menika panembah ingkang klintu kados pundi anggenipun badhe ngleresaken awit jaran panulih menika sekti mandraguna penemban kaya ngapa tak paranan. Waspada ing cipta sang Begawan Abiyasa. Dupi mulat sapa ingkang sasana ing jaran Sigra nyipta alam kalanggengan ingkang kaesti. Mangkuta jaran panulih ngerti yo wong kang mlebu kelanggenganing patiku seranane kudu ngulihke titipan tegese mbalekke samubarang ingkang dipangan nganti njalari lestari urip ana ing alam donya kuwi kudu dibalekake sakmutuhe. Upamane bangsaning panganan kang asale saka gegodhongan iku ning badan dadi rasa, rasa dadi sari, sari dadi cahya ijo kuwi kudu mulih marang cahya ijo. Bangsaning dedaharan kang asale saka iwak kewan kuwi sari dadi cahya ireng, mula kudu bali marang cahya ireng. Bangsaning panganan ingkang saka satu iber-iberan buron awang-awang cahyane abang mulih marang cahya abang. Bangsaning panganan ingkang saka iwak lan beburon banyu cahya putih bali marang putih. Apa seneng kowe dadi kaya kama salah? Aku weruh jiwamu brahmana nadyan to kowe sugih kawruh, nadyan to kowe sugih kepinteran, nanging sethithik tata kajiwanmu rambok openi. Mula mesakake matimu kowe Begawan Kumbayana Sampurna.
Kanjeng Eyang suka bejo kemayangan ingkang tanpa upami paduka kepareng tumedhak dhateng Astina. Wah, kakek abiyasa. Aku bungah dene kowe rawuh ing kene. Amargi uga tekane jlamprong kang minggat ora nganggo tatanan. Aja mbok seneni Werkudara. Sak sedane Yayi Ratu Banowati nalika lelakon kae ngengleng bingleng atine Janaka. Wiwit nom nganti arep mudyar. Sing goleki mung kaya ngono wae. Yayi Sena kowe meneng iku sik jare iki tedhake swarga Si Abimanyu. Apa iki? Inggih Kanjeng Eyang, inggih. Menika turasing Pangeran Wirabratana. Celerete tak sawang mesam-mesem. Apa boyo bayi ingkang bakal bisa nunggak semi kelawan jenengku? Yen ngono tak paringi tetenger. Dipoyono ya nggih. Ngaturaken panuwun, kula ngaturaken panuwun Eyang. Janaka kowe mbahne meneh ana tetenger. Kula nderek maringi bebingah tetenger. Raden Parikesit inggih Raden Paripurna. Hong ilahing awik namastu namasidam. Nggih. Aku seneng lanangku mongkok. Ning aku tak meling karo kowe kabeh ya nggih dadi pangarsa kang kena dipercaya. Besok putumu iki welingen ya nggih, welingen. Gunem becik kuwi durung mesti bener, gunem bener durung mesti becik. Gunem bener becik urung mesti perlu. Bener becik lan perlu urung mesti yen pakoleh. Ngerti ya dadi ning jagat rusak kaya ngene iki. Pangucap iku bisa dadi dalaning kabecikan, nanging pangucap kuwi uga bisa dadi jalaraning pati. Pangucap iku uga bisa dalaning kasangsaran, pangucap uga bisa dadi jalaraning wirang. Aduh Kanjeng Eyang,
tumratap raos sing manah kula. Paduka paring dawuh ingkang kados mekaten amargi alun-alun pepengker wonten kreta cahya ingkang sumorot wonten ing gegana. Mula tekaku mrene aku mung kepengin njajal nitih kreta sorot kuwi. Aduh Kanjeng Eyang. Adimu kembar ndi? Kula Kanjeng Eyang. Kembar ibumu Kunti gawanen mrene ning sing ngaturi kudu kowe sakloron. Inggih Eyang. Wonten dawuh menapa penemban Kunti wanita utama ya mung sira. Jagat iki tentrem lan orane uga saka wanita. Ngaturaken panuwun kowe wis nuntun jiwane anak-anakmu Pandhawa dadi mustikaning titah. Kalebu anakmu Kuwalon kembar nggonmu ngrengkuh nganti ngluwi anakmu dhewe kang mbok gembol. Mula wis wajibe titi mangsa iki aku tak kongkon karo kembar. Kembar kowe njaluka ngapura. Kowe tak kongkon saiki tak sekseni kowe njaluka ngapura karo ibumu Kuwalon iki kembar. Istaken dawuh panjenengan. Oh, Kanjeng Ibu, gesang kula wonten ing alam padhang menika inggih labet paduka Kanjeng Ibu. Wiwit brol saking guwa garbanipun Kanjeng Ibu Madrim, kula sampun boten nampi siyeng ibu kula. Inggih namung paduka ingkang nuntun lampah kula Ibu. Ibu, kula nyuwun pangapunten. Kowe tak ngapura. Kembar, kowe dudu anake sapa-sapa nanging ya anakku. Oh. Kanjeng Eyang, apa Kunti? Sareng anak kula kembar nyuwun pangestu dhateng kula awit dawuh paduka. Kowe cahayamu kok pucet. Kowe ya gene kembar. Aja samar lan kuwatir. Kunti Puntadewa Kresna Werkudara Janaka. Kula yang apa? Adimu kembar tak jake nitih kreta sorot. Wah, karepmu piye? Oh. Aku sing ora entuk. Kembar aja dijak nitih kreta. Werkudara. Si Adi tau tetunggalan kelawan Sang Ruci Dewa.
Nanging kok kutung pamawasmu Sena. Yayi Bratasena. Kowe kok wani mancahi dawuh mbahmu Saptawarga kuwi arep dadi apa? Werkudara. Selawase aku dadi menungsa, urung tau ana anak putuku kang wani mancahi dawuhku. Sena, gugunen kandhane mbokmu iki manuta karo mbahmu Saptawarga. Kembar kowe kok melu piye? Kabeh aja padha gelo rasamu. Kajatening urip tumrap kajatening urip kang jeneng pati kuwi ora ana. Tak baleni meneh, tumrap kajatening urip pati kuwi ora ana. Tegese urip kuwi langgeng. Kang diwastani mati ku mung oncat jatining urip kang ninggal wadak. Mula wong kang wis nguasani babagan jatining urip lan kawruh kasampurnan yekti wis ora nate wedi mati. Awit patiku dadi pangareping gelem. Pangareping gelem kuwi pati. Wani mati pangareping wani. Wani apa wae mula ora nate kecemplung kedung kebingungan najan ana jroning paprangan lan ana sanggar pamujan utawa ana ngendi wae dhewek ora bakal ngungsekake ragane sarirane dikurbanke kanggo jagat rehning tumrap sing wis sampurna bisa nggawa ragane sowan marang pamancat. Kembar. Oh.